Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umri dunya waddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ingkang sami kita tenggo, ingkang sami kita hormati dumateng panjenenganipun Rama Kyai Ahmad Ansori saking Kudus. Ingkang kaula hormati ugi sesepuh bini sepuh, para alim ulama, tokoh agami, tokoh masyarakat, tokoh pemuda-pemudi ingkang kaula hormati, sedaya bapak-bapak, ibu-ibu saha sederek ingkang sampun keraya-raya rawuh wonten ing menika majelis. Ingkang sepindah, monggo kita sareng-sareng ngraosaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sakmenika sampun maringi kita sedaya kenikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat Islam, saha nikmat iman sehingga kita sedaya saged makempal wonten ing menika majelis tanpa alang setunggal punapa. Ingkang salajengipun inggih menika sholawat ugi salam moga kita aturaken dumateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi syafaat berkah sholawat kula panjenengan sami saged dipun tampi dados umatipun saha saged dipun paringi syafaatipun ing yaumul kiamah sakmenika, amin Allahumma amin. Salajengipun Bapak Ibu sederek sedaya, kaula minangkani perwakilan saking keluarga Haji Ngamijan ingkang sepindah badhe ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang sakmenika sampun keraya-raya rawuh wonten ing menika majelis nderekaken berkah doa kagem Ibu Hajah Utasih binti Mbah Karmeni ingkang sakmenika sampun haul ingkang kaping 9. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, kaula minangkani perwakilan saking keluarga inggih menika badhe aturaken agunging samudra pangapunten bilih papan panggenan saha pasugatan ingkang kaula aturaken tesih enten kathah kekiranganipun, mbok menawi Bapak Ibu enten sing boten angsal lalenggahan, boten angsal pangiyupan, derek udan-udanan, boten angsal jajanan, nggih kaula minangkani atur keluarga ngaturaken agunging samudra pangapunten. Mugi-mugi berkah doa kaula panjenengan sami inggih menika saged dipun dados amal kesaenanipun kaula panjenengan sami, saged dados amal ibadahipun kaula panjenengan sami sehingga saged dipun wales saking Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang piwales ingkang sae. Menawi mengaten ingkang saged kaula aturaken minangkani tepuk atur saking keluarga, kaula ngaturaken agunging samudra pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Marilah kita istirahat sejenak. Sumangga dinikmati hidangan yang telah disiapkan sambil kita saksikan penampilan dari grup Qasidah Lutfianada. Waktu dan tempat kami persilahkan.